udan-udan sing semangat. Mergo dandang ngene iki sing tak pameri dudu garwaku. Dudu Kang Masonan hadirin. Ning Yayi Karebet. Jokondo-kondo ya. Tak dandan sik. Ora nasratan. Mendah kaya ngopo ya? Yen aku kelakon sesandingan lawan piyai sing banget tak tresnani. Ning opo ya ora krasa lho ya? Tak batin seprono seprene, atiku rumangsa kangen banget. Monggo iki ana mumpung kalodangan. Garwaku lagi wae tindak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yayi Karebet. Yayi Karebet. Assalamualaikum. Pun Kang Mbok rumangsa tratapan. Karo mangsa deg-degan lho Yayi. Iki menapa nggih? Lho iya to. Janur Gunung Kadingaren. Rak wis sawetara suwi to. Siramu ratu marang pun Kang Mbok coba. Kang Mbok Kaliyama. Yayi Karebet. Estunipun boten sisih panganggo puji. Menawi sampun sawetawis wekdal kula mboten nate diwidhaken Kang Mbok Kaliyama. Iya. Awit kathahipun jejiban lan pakaryan kedah kula rampungaken. Pakaryan jejiban. Leres. Apa temantenan Yayi? Meniku pakaryan nggih temantenan. Kuwi lho Yayi, pun Kang Mbok rumangsa sujono. Apa ya ora krasa babar pisan? Yen to Kang Mbok iki kangen banget marang siramu Yayi Karebet. Duh Kang Mbok Kaliyama. Juwuhaken dhateng panganggo puji. Sinangsa wekdal menika kula sampun kapundhut putra mantu ing Demak Dinto. Kaya mangkono Yayi. Sesambingan lan diajeng Ratu Kambang. Nanging estunipun niki tansah gawang-gawang ing netra kula. Menika namung Kang Mbok Kaliyama. Tenane Yayi. Tak kandhani yo Yayi Karebet. Wektu dina iki aman. Jalaran garwaku Kang Masonan hadir lagi ngimami ing Masjid Demak Bintoro. Kaijengan Aman waton ora konangan. menawi kagunangan Nak konangan pokoke ajur Yayi ajur. Mamet pokoke angger konangan, jaba nak ra konangan ngene iki ya cocok. Udan-udan. Kang Mbok Kaliyama. Yayi Karebet. Estunipun ingkang kapang menika mboten namung nggih. Lah terus Kapara kula dikangen diwaten puji. Yayi Karebet, barang siramu matur sing kaya mangkono, rumangsa tatrap-tratapan penggalipun Kang Mbok Yayi coba sapa wonge sapa. Yen to nyawang marang siramu, dasar piyayine bagus, piteksa, yen ngendika indah-indahing basa, lukitaning sastra. Wanita ngendi coba sing kuat ngampah hargane kanapsun lho Yayi. Panjenengan mriku. Yayi Ampun Karebet. kesengatan anggenipun nyalem bono. Menika ndadosaken bombong jroning patos kula. Yayi, kuwi ora mung pangalembono, nanging kasunyatan lho Yayi Karebet. Kang Mbok kangen banget marang siramu. Kangene Kang Mbok ora iso digambarake maneh lho Yayi. Yayi Karebet. Inten ning Apa
Mak Bintoro lagi wae ana tamu agung. Oh, ngaten. Dadi diwurungake nggonku ngimami ana ing Masjid Agung Demak Bintoro. Oh, nggih, Kang Mas mawit kados ngaten mboten dados menapa. Nuwun sewu Kanjeng. Napa? Lagi ngopo to? Lah kula wae ora teng Taman Pagulingan. Nembe ngadi sarira. Ngadi salira. Nggih. Ya. Napa? Bojone Sunan Hadirin lagi wae dandan ben ketok ayu tur besus. Nggih. Neng nyuwun sewu Kanjeng. Kok nyuwun sewu terus lho Kang Mas. Lah pirik maneh kok jare ngadi salira kok malah kaya ngono kuwi apa ya patut bisa. Kula wau keseso Kang Mas dereng rampung. Oh, Yen pangapunten. Iya, ora dadi boyo pangapa. Nggih Kang Mas, nyuwun pangapunten nggih, pinjang boten kula bali malih. Kanjeng Ratu. Nggih. Lho nyamping sampean kok malah modal madel kaya ngono. Nyuwun pangapunten. Kula wau dipun cakar kucing Kang Mas. Piye? Dipun cakar kucing. Dicakar kucing. Nggih. Kucing dase ireng. Bejan nika lho. Kok kucing dase ireng? Boten saestu. Nek nuwun sewu ampun kuatos. Piye Kanjeng? Yen ampun kuatos. Najan pun cakar kucing, ning boten sakit, ning malah kepinu. Dicakar kucing ora lara, Nggih. malah kepenak. Kepinu. Alah ya. Cekane rak boten kenging sarira kula. Namung kenging nyamping kula. Jujune sing kena kok nyampingi. Nggih, Kang Mas. Umpama kena sukumu lak ya malah Lah nggih to lara. Kang Mas. Ih, kesusu mulih. Kanjeng Ratu, Nggih kula. rambune kok kaya ngene iki? Napa to Kang Mas? Dari iki kok pliket-pliket kaya ngene. Niki apa to Kanjeng Ratu? Nggih Kang Mas. Sampean niku lho. Mateni wong. Nuwun sewu. Nggih, kok pliket-pliket kala wau. Susu wujukan penyan utah pun sambel kucing. Dadi iki mau aku mbok gaweke susu Nggih. kanggo aku ning disampluk kucing. Nggih Kang Mas, kebangetan kucinge kok Lah iya. Kucing kok ya ora inget-inget sing disampluke kok ya susu. Nggih. Umpama ora susu ngono liyane ndak ya ben. Nggih kok pengen bokong kula. Kebangetan kucinge. Yen pangapunten nggih Kang Mas. Iya. Benjang boten kula bali malih. Dadi kula ati-ati Kang Mas. Sing kudune kaya ngono Kanjeng Ratu Kanjeng. Inji. Mergo apa? Yen disawang para patayat ana ing panti Jepara kuwi ora pas. Oh, ngaten. Bojone Sunan Hadirin kae lho. Ngadi salira kok kaya ngono, ora ya ora patut. Nyun pangapunten Kang Mas Sunan Hadirin, boten kula bali malih. Waalaikumsalam. Manis renggo satriya lesan kura setya nono yen raliya marang sira. Tamune iki wijil kakung apa putri? Kakung Kang Mas, Yen kakung rak ya kudune pun kakang to. nuwun sewu. Najan to menika kakung nek tasih kadan. Kraket ki bab kekadangan. Mangke mawi kula menika boten nyakiti dumateng Yai Karebet rak didakwa boten ngraketke pas dululah. Ya. Ngaten nggih Kang Mas. Biar wak rapian mau tak manut. Yai kucing dasi ireng. Kang Mas, Piye to Kanjeng Ratu? menika Yai Karebet boten kucing ndase ireng penyan ki lho. Sampeyan rak ya reti dhewe to. Napa? Yen garwamu ki sok-sok lata. Oh, wau bab ngrembak karo kucing. Lah ya perkara kucing ki mau to nyenggol susu. Oh, ngaten. Yai Karebet. Lah rak ngaten. Iki mau lagi wae Mbak Yuni gawe susu kanggo kakang. Ning malah utah
lah disampuk karo kucing. Ngantos ketrocot anggenipun pangandikan. Kucing Iya. gak seiring kala wae. Iya jare. Menawi ngaten ing Pantin Jepara menika kathah kucing. Wah, Kyai Karebet. Ing Panti Jepara dina iki malah akeh kucing. Malah kapara kucing ing Panti Jepara ki aneh. Anehipun Aneh. Mergo apa? Kucing ing Panti Jepara kuwi yen nyakar karo menungso ki ora lara lho. boten sakit. Ora lara, malah jarene kondone kepenak. Iya, penyanyi iki lho ngendikane yang kok dadak ngaten. Nek kasunatane rak ya ngono to, Pak. Tekisipun rak mboten keng sariraka namung keng nyampe. Ben ditekan manah panjenengan ngeten lho Kang Mas. Kyai Karebet, Paring dawuh winantura harja nggon musuhan ana ing Panti Jepara. pangestunipun Kang Mas Sunan Hadirin kalis ing sami. Namun sembah pangabekti kula kabeh. Iya Kyai Karebet. Gak tampa lan ora lali pangestune wong tuwa enggak ditampani ya. Sangat ing pamundi mugi mewah lurah daging kayuwanan. Sembah pangabekti kula kunjuk. Kyai Karebet, tak tampa pangestumu. Bali pangestumu kang mbok enggal ditampani ya Yai. Sangat ing pamundi mugi ndadosaken jiwa. Kaya mangkono Yai Karebet. Kyai Karebet, Paring pangabekti. rak ya ora lali to. Saben-saben sowan ana ing Pati Jepara, biasane rak ya nggawa oleh-oleh. Lah kok ki ora katon to? Mboten sak sumelan. Suwan kula ing Pantin Jepara menika mboten kasupen beto wontenipun oleh-oleh. Saking Oleh-oleh. Bapak Bintoro. Ya iki, Oleh-oleh napa Kang Mas? ya coba ditakoni to. Oleh-oleh apa Yai? Wujudipun pelem. Aduh, apa Yai apa? Pelem. Pelem. Pelem apa Yai? Pelem golek. Nun sewu ya Kang Mas. Ya Kanjeng Ratu Kanjeng. Yai, kuwi karemanku lho Yai Karebet. Pelem golek to. Sing wujude gedhi, Gedhi. dawu bendol ngisor. Nak Nek didahar. dipangan piye Kanjeng Teng Ratu? awak sumyo. Rasane mek nyus. Dar pisan mesti tanduk. Dahar pisan tanduk. Mergo pelem golek saka Demak Bintoro. Bintoro. Peleme gedhe. Gedhi dawu bendol ngisor. Bedane karo pelem Panti Jepara apa Kanjeng Ratu? Napa Kang Mas? Pelem ing Panti Jepara niku pun cilik. Alah, Bungki. Dipangan semut. Apa meneh kok dahar? nek didahar piye Kanjeng Ratu? Apa meneh kok dahar nyawange wegah? Ya, ora apa-apa Kanjeng Ratu. Nggih. Ancen beda pelem ing Panti Jepara kae cilik. Bungki. Bungki. Dipangan semut. Dipangan semut. Apa meneh kok dahar Nek didahar nyawange wegah? salah ya. Ancen bener. Beda karo pelem saka Demak Bintoro. Lan gitu. Peleme gedhi, guwu bendol dasi. Nak didahar mek nyus. Neng rak ya ora lali sampean to Kanjeng Ratu. Boten Kang Mas. Kyai Karebet teko ning Panti Jepara wis nggawa oleh-oleh pelem. Nggih. Lah iki sampean sugati apa? Kula suguhi jeruk. Jeruk. Nggih. Jeruk sing wujude gedhi bunder gitu. Liningane kandel. Liningane kandel-kandel. Nak didahar rasane jos gandos rewo. Kula remen jerukipun kanggo kaliyan. Jeruk Yai. jeruk ing Pantin Jepara. Wah, rak ya kaya Jeruk ngono to ya. keprok ngono lho Yai. Kok jeruke kambuk lho. Ya kudune rak ya ngono. Jeruke gedhi, liningane kandel-kandel. Dadi Kyai Karebet remen jeruk ing Panti Jepara. Saestu kula remen jeruk ing Pantin Jepara. Ya, Menawi dipun dahar kepengin tanduk malih kan Mas. ya Kyai Karebet. Umpama kowe seneng jeruk ing Panti Jepara, besok yen bali saka Panti Jepara, jeruk ing mburi kae dibedol sak oyote digawa ning Demak Bintoro ya ora apa. Kang Mas. Apa? Ngaten mawon kok ngendikane dadak lojo lho nggih. Sing ojo ki sapa? Tapi jenengan wong kepengin dahar jeruk mangko kon bedol sak tite lho. Sampeyan ki
piye to Kanjeng? Nggih. Umpama jeruk ing Panti Jepara kae digawa ning Demak Bintara, ditandur ing Demak, mbok menawa wae bisa urip subur wohe ngrembug. Ora ya kaya ngono. Oh, nah. Dadi Yai Karebet ora usah ado-ado tindak ana ing Panti Jepara. Menika leres lho. Lah kok yen aku ndak Jepara mawi kapang karo panjenengan to Bi. Ya sak wanci-wanci badhe kuwi ing Panti Jepara. Oh, ngono ya Yai Karebet. Kepenak ki ya Yai. Yai Karebet Dawuh kula. gumun sakjroning atiku nganti sliramu teka ning Panti Jepara. Tenane tindak mangke apa ana kawigaten. Estunipun mungkin dawuh saking pangandikanipun Rama Sultan ing Demak Bintara. Demak Bintara. Supados duwi dhumateng kawijilanipun Waratus Manjung lan sedaya keluarga ing Panti Jepara. Kahananipun kados pundi? Yai Karebet ing Panti Jepara padha bagas waras ora ana alangan sawiji. Bener kok Yai Karebet, jagas waras. Waratus Manjung kados pundi? Sami wiji selamat. Kaya mangkon. Menawi ngaten ing panjenenganipun dados atur ngersanipun Rama Sultan. Kaya ngono ya Yai. Rehne keluarga ing Panti Jepara sami arah harjo kanthi ing Sanggara. Kepareng kula badhe pamit wangsul ing Demak Bintara. Yai Karebet Kok kesusu lho Yai. dadak kesusu kepengin bali ana ing Demak Bintara. Awit sampun dipun rantos kaliyan Apa ya ora kepengin nginep ana ing Panti Jepara luwih dhisik, sesasi. Kang Mas. Sesasi. Ya niki lho. Lah wong nyingkep kok sesasi rong sasi. Lho ya ora Kan apa-apa to. kedangan wong gadagan.